Cobi mangan-angen. Umur tambah nek wis 50 cek kon sugih niku napa? Wis ngragati anak, ngrabekke anak. Zaman saiki rungono nak anak. Anak dirabekke wong tuwa entek 100 juta, 200 juta. Langkung-langkung cah sakniki rabi gur wani rabi tok. Bar rabi golek duit rong patek iso, nyambut gawe rong patek iso. Bar rabi gur kelan kelon, kelan kelon, kelan kelon tok. Asa bar kelon duwe anak. Wong duwe anak gur kon ngedusi anake dhewe we ra iso. Sidane sing ngedusi ya mbae. Nangis sing ngeneng-ngeneng ya mbae. Gitu. Kon mopoki urung iso, sidane sing mopoki ya mbae. Rewel nangis sing ngeneng-ngeneng sing gendong ya mbae. Mangkat pengajian kintil karo mbae. Eneng plendungan sing nukokne mbae. Rewel jajan duwite mbae. Lah mboke nyandi? Mboke bayek dolanan HP. Aja peh bojo. Bojo iku lho kadang diusahani wae. Ya pirang-pirang kon nganti digolek-golekke kono kene nek urung ketemu jodhone we ya nganti dadi prawan tuwa utawa jaka tuwa. Kene ya eneng sing jaka tuwa. Umure 30, 35 rong rabi ngono ya eneng. Kathah. Ning ya wis tetak. Ya iso golek duit. Nah, wis muga-muga ndang ketemu jodhone. Wong wis umure wis ana ya wis tetak wis golek duit kok ora ndang rabi ki apa ya gur arep ge nguyuh tok ngono. Yen sewu nggih tesih ditambahi napa niki? Jahe nggih matur sembah suwun nggih saking kepanitiaan ijek kopi barang. Nggih nganti ora kamot mejane. Iki ora kok masalah mejane, takdir mejane iki cilik ngono dadi memang digawe ngepres sethithik gen ketok akeh. Nggih, pun kula lajeng nggih. Syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah. Lah sing baku sing pokok dipun syukuri inggih punika ganggas waras. Seger kewarasan niku peparing sing luwih utama sangka Gusti Allah, wis ngungkuli sekabehane. Arep sugih kaya ngapa nek awake dhewe ra ganggas waras, ora iso ngrasake enak kepenake sugih. Arep tuku sate iso, nyatane awake dhewe ora ganggas, sirahe ngelu jari darah tinggi, kurban diingiwi rawani mangan iwak wedhus. Sebab napa mboten pinaringan kasampurnan sehat. Sewu arep tuku apa we kelakon, ning awake nyatane keneng asam lambung, jeruk we ora mangan, kopi yo wis ora, ngomong wedang putih, teh putih, teh. Sugih ananging ora iso ngrasake kamulyan kesugihane. Pramila ganggas waras niki penting, Bu. Ora di duit ora pati, on di duit ora popo, sing penting ganggas waras. Pengajian ora nggawa gelang ya ora popo, sing penting ganggas waras. Sandale japit ora popo, sing penting ganggas. Gamise ora apik ora popo, sing penting ganggas waras. Nek karepe ngono ya duwite akeh, omahe apik, mobile pirang-pirang, kalunge gedhe, gelange gedhe, ra patek nyambut gawe, dolan wae, duwite akeh. Dunyane sapa? Wong sing direwangi esuk nyambut gawe sore mulih, bengi nglembur, esuk nyambut gawe meneh mulih sore, bengi jek nyambut gawe neh. Arep pengajian rene sing bapak-bapak kuwi karepe nggawa rokok Gudang Garam apa Jarum ngene sidane ya Jos, Ina, SBR. Sing nglinting. Sangkekne ora duwe sewu, Bu. Nek masalah bondo donya iku kanugrahan. Sugih iku kanugrahan. Arep diyelo kaya ngopo, wong ki nek ra entuk kanugrahan sugih, ora iso sugih. Punah. Kula jenengane sing penting wayah nyambut gawe entuke sepira ditetake sak madiyane. Sebab sugih iki kanugrahan. Arep dimodalono 1 miliar iku nek ora jatah dadi sugih, entek, malah utangi pirang-pirang kok. Niku estu. Pramila sing penting awake dhewe iso nyukuri peparingipun Gusti Allah. Kula kei rumus. Sugih niku kanugrahan. Wong ki keneng ditengeri kok. Wong ki anggere 40 uripe nyaman, bondo donyane wis entuk, omah iso gawe, wis iso tuku sepeda motor, iso tuku mobil, cekelane duit. Umur 40 kok wis sugih, insyaallah 45, 50 sak mburine gur garek ngimbangi. Nek umur 45, 50 kok ijek macul wae, tebang tebu wae, glidik wae, kerja wae, kon sugih kangelan. Estu niku. Lho, estu. Cobi mengangen-angen secara akal mawon. Umur kini wis 45, anake wis anyak SMK. Nggih napa mboten? Umur nek wis 50, anake wis anyak wayah rabi. Lah, nek umur 40 wae rung duwe apa-apa, gawane gur klidik, macul sedina 100.000, kadang ijek kepotong rokok, garek 80.000. Umur 50, dalah anake ketemu jodone, sidane lah ya utang sik. Go ngragati anak. Nek wis ge ngragati anak, karepe engko sumbangan jagongan, mbok menene sing bantu, sidane yo gur nyaur utang entek blas, bar gawe yo entek-entekan malah. Iku sugih niku wau utawa ora niku umure 50, 40 niku wau. Cobi mangangen-angen. Umur tambah nek wis 50 cek kon sugih niku napa? Wis ngragati anak, ngrabekke anak. Zaman saiki rungono nak anak. Anak dirabekke wong tuwa entek 1 juta, 200 juta. Langkung-langkung cah sakniki rabi gur wani rabi tok. Bar rabi golek duit rong patek iso, nyambut gawe rong patek iso. Bar rabi gur kelan kelon, kelan kelon, kelan kelon tok. Asa bar kelon duwe anak. Wong duwe anak gur kon ngedusi anake dhewe wae ra iso. Sidane sing ngedusi ya mbae. Nangis sing ngeneng-ngeneng ya mbae. Gitu. Kon mopoki urung iso, sidane sing mopoki ya mbae. Rewel nangis sing ngeneng-ngeneng, sing gendong ya mbae. Mangkat pengajian kintil karo mbae. Eneng plendungan sing nukokne mbae. Rewel jajan duwite mbae. Lah, mboke nyandi? Mboke bayek dolanan HP. Lah, pake mancing. Nyuwun sewu, wong ya teko. Coba nek wis umur 50 nek kon iso nglumpukke dhuwit iku tangeh lamun. Angel. On jenengan mawon, Pak, bapak-bapak niku sing wis diceluk kakung ngono ae. Jenengan nyelehke dhuwit 50.000 ge duwen-duwen ngene ketu. Putune jenengan sak menten iki krungu tole-tole, "Kakung, kakung, jajan kung, jajan kung." Kira-kira 50 eneng ketu metu napa mboten? Tetep metu. Embah ki kadang yang putu malah luwih sayang. Nggih, dhuwit 50.000 lho arep didelikane ning kene wae abot nyang putu. Iki kon sugih ki sugih piye? Lah, terus pripun, Pak Irham? Ngapunten. Nek iki sugih berarti nemu tirakate wong tuwa. Nek iki rong sugih berarti nirakati anak. Niku damel patokan. Sing penting awake dhewe nyambut gawe. Wong ki sawang sinawang, sing disawang kadang rong karuan enak. Sing sugih ya rong karuan nek enak. Wis kaya niki mawon. Nyun sewu. Bagian jenengan kalih kula akeh pundi? Niki bagian kula kalih ngene Pak Camat ngenten niki kathah pundi? Nah, kathah kula, bagiane kathah kula niku lak rumangsamu. Nggih napa mboten? Cobi kula gocek, kula udari sekedap niki saderenge dawa-dawa dinudut, sebab tebih-tebih pun mriki paling ora teko jam 12 niki mengke. Engko nek ngantuk ya turu sik, nek kepengin mulih ya ndang mulih kabeh, malah bener aku ya ndang mulih. Nyun sewu. Pun mang niki mawon mang tingali. Kula entuk Aqua, entuk larutan, entuk degan, entuk kopi, entuk jahe. Kira-kira diombe kabeh napa mboten? Nah, jenengan wis ngerti to, ora bakal diombe kabeh. Umpama ngombe paling umpama degane iki wis tak kira ya ora entek. Ketoke jenengan gur entuk sethithik, sepele, aku atok, ning nyatane kadang entuk snack. Nyuwun sewu, contoh mawon, entuk snack ora kowe nggih? Nah, seneke malah cemplang cemplung, blang blung blang blung blang blung, diombeni plenet nyang weteng malah temonjo. Lah, sing kaya aku luwe diombeni banyu wae. Lah ya kaya kembung. Saged ditampa. Sing ketoke akeh urung karuan nek bener-bener cukup. Sing ketoke ora duwe urung karuan bener-bener kurang. Nyun sewu, ngeten mawon, mungkin jenengan niki kados Pak Camat, Pak Lurah ten mriki lelenggahan, jenengan nyawang, "Wah ya enak Pak Lurah, nak Pak Camat, sepeda motor we Nmax," ngono kae lho. Mobile we Pak Camat enten. Niku wong ki sawang sinawang. Wong ki nek hasile akeh, pengeluarane ya akeh. Nyun sewu, kados Pak Camat ngenten niki, mobil pamakne Pajero, pajeke wis 6 juta, 7 juta sesetahun niku. Lah, nek awake dhewe dik 6 juta ge pajek, lah tukoke dawet wis sak bakule lho. Nyun sewu, wong ki sawang sinawang. Kados Pak Camat lho mriki lelenggahan ten mriki, lelenggahan ten masyarakat Joho. Dados Pak Camat sing jenengan anggap genah derajat pangkat, duwite akeh, lah umpama tindak ten Joho, Joho masyarakat gadah hajat bersih dusun, lah nek kados Pak Camat engko nek gak ninggali apa ya patut? Ngapunten, Pak, niki namung sawang sinawang niku wau. Nggih. Lah, nek kaya awake dhewe teko malah entuk senek. Sing Pak Camat sawangan entuk hasil, entuk blonjo. Ning nyatane pengajian ning ngendi nggon ya kadang malah ninggali. Nek ninggali 100 apa ya patut? Kan paling minim kan sejuta. Ngapunten, Pak Ketua Panitia. Niki namung gambaran. Kula kenging contoh melih Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa niku se masyarakat Padekahan Bader nggih. Pomo masyarakat Bader kabeh niki eneng sing digawe, kira-kira Pak Lurah niku tetep dugi napa mboten? Tetep dugi, sebab piyambake Pak Lurah ingkang napa nyepuhi satu desa Bader. Gelem ra gelem nek eneng digawe tetep moro. Ning marane Pak Lurah karo Bu Lurah ya tetep jagong buwoh, apa nek kene ngarani becek, tetep becek. Lah, nek beceke Pak Lurah apa ya wani 30.000? Ya paling ora mesti 100.000, 50.000, urung gawane sedesa Bader. Lah, nek kaya awake dhewe sing gawane gur macul, ngarit, tebang tebu utawa liyane tetembunganipun awake dhewe, lah nek wis kesilian ya becek, nek ora ya ora. Berarti wonten mriki damel sinau, wong niku urip sawang si saged ditampa. Aja kakean sambat, aja kakean ngresula, sing penting pinaringan ganggas panjang umur, ayem tentrem, amin amin ya robbal. Mugi sedaya marga masyarakat ingkang sami rawuh ugi mboten rawuh, khususipun se Desa Bader, lumeberipun se Kecamatan Dolopo, anggenipun gesang bebrayan tansah manggih seger kewarasan, panjang umur, selamat tansah, sumilak sumingkir gudha rencana, sumilak sumingkir sambikala, amin amin ya robbal. Selawat serta salam katuraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Estu kanthi ngluhuraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad pangajap kula panjenengan ugi ketatrapan keluhuran lan kamulyanipun. Dadi lek maca selawat niku ora gur muni tok. Kanjeng Nabi piantun luhur, Kanjeng Nabi piantun mulya. Lah, luhure mulyane Kanjeng Nabi napa? Apa peh diangkat dadi nabi? Mboten masalah niku. Awit awal Kanjeng Nabi niki pun mulya, awit lahir tetembunganipun empun maksum, pramila Kanjeng Nabi mulya mukti. Awake dhewe ngluhuraken pangajap ketatrapan mulya, ya ketatrapan mukti, ya ketatrapan kesaenan sedaya nipun. Lah, mulyane Kanjeng Nabi wonten mriki secara umum mawon, ngendikane Kanjeng Nabi arupi pitutur. Tindak lampahe Kanjeng Nabi keneng kanggo tepo tulodo. Lah, sakniki sing disinaoni wonten mriki, nek nderek dateng Kanjeng Nabi, anut Kanjeng Nabi, solawat dateng Kanjeng Nabi, tidak hanya sekedar ucapan, ning buktekno nek guneman ngati-ngati prilakune awake dhewe gen keneng kanggo conto kiwa tengene. Solawatane pirang-pirang, maca terus, lambene jedar-jedir karo tangga. Solawatane rono-rono, ngajine ya sregep. Kadang malah lambene nek ra gunem tanggane ya ora marem. Modele ya eneng wong ngono kuwi. Tutuk-tutukno. Tutuk-tutukno. Yes, bismillah pangajap kanthi nderek dateng Kanjeng Nabi, kula panjenengan pikantuk kamulyan, kanugrahan, keselamatan dunia akhirat. Amin amin ya robbal alamin. Saderengipun bahas bersih dusun, tesih sesarengan kalian santri Wisang Geni. Setunggalipun solawat. Iki bulane bunder. Nah, iki pomo dike padang bulan ngoten pripun? Siap nggih? Dadi padang bulan ngoten nika. Tak tinggale ngombe degan ngene, As. On wis engko ngajine suwe pokoke iki engko. Padang bulan. Jadi gen jumbuh karo kahanane, bulane bulan purnama ae. Melok ngaji. Melok ngaji apa disekseni bulan? Ngajine disekseni bulan. Bersih dusun. Enten sing nyebut ugi nek tingkat desa yo bersih desa. Gandeng wonten mriki dusun utawi dukuh Joho, pramila bebarengan ngawontenaken bersih dusun Joho. Sakniki dipun bahas. Kadang awake dhewe umat Islam niku sebagian salah tompo tentang bersih dusun utawi bersih desa. Tendensi ini dik jarene ora ning hadise, dik tendensine jarene niku tetembungane bid'ah. Ning wonten mriki disinaoni, nyun sewu. Ayat oyote ngilmu Jawa. Ayat niku tumurun ana Arab, lir kadya kaya uwit sing duwe oyot, oyote nlolor teko tanah Jawa, oyote tukul lir kadya tukule ya tetep kaya tunggake eneng Arab. Pramila tukule ayat eneng Jawa iku dadi ngilmu. Pramila ngilmu Jawa ora lepas sangka agama. Jenenge mawon bersih. Nek bahasa Arab niku tetembungan zaka utawa zakat sing awake dhewe sebut. Zakat niku bahasa Arab, basa Arab. Basa Jawane lak bebersih utawa bersih, bersihke. Zakat mal. Kapan duwe bondo donya genepe setahun eneng zakat. Jenenge zakat niku pembersih bondo donya, nek katutan haram, katutan subahat dizakati, dibersihi. Muga-muga pikantuk keberkahan dadi bondo donya sing awet, ora ketatrapan haram. Zakat. Zakat niku secara bahasa Arab, basa Jawane maknane ya bersih, ngresiki. Melih zakat fitrah. Awake dhewe kaya raga kaya ngene iki secara syariat kon zakati, kon ngresiki bar poso sesasi utuh. Supaya resik sekabehane dosa salah luput, eneng jenenge zakat pembersih diri. Lah niki nyuwun sewu. Lah, enten Jawa para wali nyebute napa? Bersih dusun utawa desa. Kenapa kok dadak dibersihke? Maksudnya sing diresiki dusun iki apa? Nomor siji, anggone bersih dusun mesti nggawa sedekahan. Nek nggen kula maknane selamatan wilujengan, eneng sing maknane gendurenan, eneng sing maknane apa nek kene? Sebutane. Bancaan kondangan selamatan kuwi apa namu? Ya, kondangan, bancaan, ngoten niku jenenge sedekah. Bahasa Arab sodakoh. Lah, bahasa Arab sodakoh niku Jawa dimaknani beberapa kata atau persamaan. Weweh, eke-eke, ngekei, paring, menehi. Iku jenenge sedekah utawa sodakoh. Kados ngeten iki, unjukan. Kata unjukan, Aqua ya unjukan, degan ya unjukan, Las Segar ya unjukan, kopi ya unjukan, jahe ya unjukan. Unjukan ki wedang ki lho. Iso basa Jawa ora kowe kuwi? Lah, ndomblong ki gatekke apa ngantuk? Nyen rada tak gawe serius dhisik niki. Unjukan. Pramila kata sedekah wong Jawa sebute selametan, wilujengan. Pramila satu dusun atau satu desa dienengke bersih dusun, awake dhewe ndedonga bareng, nyenyuwun bareng, ngenengke sedekahan, pangajab napa? Dusun niki gen adoh, gen resik sangka panca baya. Sebab sedekah tutolakul balak, kanthi gelem sedekah ngedohke balak. Nek wong Jawa ala sangka etan balik mengetan, ala sangka kulon balik mengulon, sangka kidul balik mengidul, sangka elor balik mengalor, lima pancer masyarakat Jawa anggenipun gesang bebrayan manggih wilujeng selamet tebih saking rubido. Saklajengipun sedaya warga masyarakat pinaringan jenjem ayem, boten wonten alangan rubido punapa-punapa niki serta saklajengipun. Wong Jawa niku tinggalaning para wali. Nah, pramila tinggalaning para wali Jawa, pramila sebutane adat. Adatun niku maknane kebiasaan dari bahasa Arab. Nek adadun maknane wilangan. Pramila awake dhewe wong Jawa dikei kebiasaan bahasa Arab adat, kebiasaan becik sing ora lepas sangka agama. Kula enggokke sekedhik. Nek enten tiyang kapundhut nggen masyarakat niku lho, nek ampun dikubur ngoten niku, mriki jek usum nguncalke lemah ngono kae ping telu ngono kae. Nah, jek nguncalke ngono kae to. Nggih, nek sing cah nom-nome sitok kapyuke kancane piro ngono kae. Nyuwun sewu. Iku adat apa syariat? Ayo, kowe arep jawab piye? Ndang muni yo. Nek adat engko piye, nek syariat engko piye? Timbang kleru anggur meneng. Adat apa syariat? Nyuwun sewu. Awake dhewe urung lahir, perkara niku wis dilakoni mbah-mbah. Awake dhewe diwarahi nguncalno lemah ping telu, nggo apa, Mbah? Wis pokoke uncalno ngono wae. Sebab para wali yakin bisuke bakal eneng sing njlentrehke. Buka kitab Azkar utawi Durusul Fikih juz 4. Nguncalke lemah niku ning dongane secara syariat. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tarotan ukhra. Awake dhewe ngomong ada, tapi kenyataan tidak lepas sangka syariat. Lah, mila nyun sewu, aja nyepelekke Jawa. Uripe ning Jawa, golek pangan ning Jawa, ndi bojo ya ning Jawa, ngopeni anak kanthi gedhe ya ning Jawa. Awake dhewe wetenge wareg ya ning Jawa, turu wangkler ya ning Jawa, omahe manggon ning Jawa. Kadang awake dhewe kados ngendikanipun panjenenganipun Bapak Camat, adat budaya iku ora kok disirnake, ananging disinaoni. Nek sing salah niat, ngluruske niat, benerke niat. Niku adat bersih bersih dusun. Pramila nyun sewu, kadang sedekahan bareng. Enten niku kadang ya reokan, ning sing wayangan. Niku para wali niku aslinipun napa? Ngumpulke. Oh, jebule ning masyarakat ki ene sing iso ngreok, ene sing iso wayangan, ene sing iso klenengan. Contoh mawon zaman saiki, Joho niku eneng rebana 10 contoh. Sak njoho iki lho nek rebana 5 atau 10 ngoten mawon. Delalah ngenengke kumpul bareng pengajian. Sing dijikuk ora kok go rebana sitok, kabeh ditokke kanggo narik supaya gen ora dadi iri meri dengki siji lang sijine. Nek gur sitok kon ngamaju tok, iya lah kaya ngene iki ya ora kanggo. Sing kanggo ya kono, wong panitiane we bestine ya kono. Lah para wali pun paham, Jawa niku duwe pirang-pirang kesenian. Pramila digambarke niku kon mlumpuk. Kadang pramila awake dhewe kadang salah tampa. Salah tompo. Nyun sewu mawon, kene napa ketika bersih dusun, bancakane, kondangane, selametane kok gak ning masjid zaman dhisik, kok kadang kaya ning nggon wit gedhe, kaya ning nggon napa niku namung damel sarana kumpule masyarakat. Nggen kula menika nggih Desa Trengguli, Kecamatan Jenawi, itu juga ada sadranan, rasulan, bersih dusun niku mlumpuk. Ning mlumpuke ora nggon tempat ibadah. Sebab nopo? Nggen kula tesih enten Hindu, Katolik, Kristen, Islam tesih. Nek dikok ning nggon masjid, sing Katolik gak mungkin moro, sing Hindu gak mungkin moro. Pramila jaman riyen dikokne papan panggonan niku perlune ge mlumpuke masyarakat gen ojo mandang tentang keyakinan. Niku bersih dusun. Pramila kudu dijlentrehke dawa, sebab hajate bersih dusun nek tetakan ngono tak jlentrehke titite ketok rampung dadi wis. Nah, iki bersih dusun kok. Lah pramila wonten mriki dengan beberapa kesenian-kesenian niku wau kadang awake dhewe salah tampa. Nyuwun sewu. Lah apa kudu klenengan? Ora. Apa kudu wayangan? Ya ora. Lah nek gak reyokan, apa mau gak apa kudu reyokan? Ya ora. Lah kok ngoten nggih? Sebab tidak harus dulu niku kangge napa? Namung nglumpukke masyarakat duwe kabisan-kabisan dilumpukke. Lah sing salah tampa kadang awake dhewe, nek ora ning kono ora. Nek ora ngene ora. Sing sehingga kadang dadekke awake dhewe salah niat utawa papan panggonan sing kurang epas. Niku wau apik kaya ngopo? Nek papane gak pas iku dadi elek. Pak apik ning papane ora epas iku ya dadi elek. Contoh mawon, jenengan wong lanang-lanang di duit, nek di duit dikekke bojone apa kekke tanggane? Nah, apik ngekeki tanggane, ning kok malah bojone ra dikeki, malah sing dikeki tong. Berarti apik ning jek salah utawa kurang pas. Lah pramila wonten mriki riyen wonten daerah Purwodadi niku juga ada masalah reyokan ten pundi. Saniki yo reyokan malah mlumpuk enten ngendi sing kira-kira nggone Padang Jembar. Enten apa tetembungan ya enten dalan mriki bareng-bareng niku sama. Niku jadi jangan terlalu awake dhewe terlalu fanatik dengan satu tetembungan perkara sing dilakoni awake dhewe. Niku riyen damel sarana. Pramila bersih dusun wonten mriki siji sing dibersihi tolak balak kanthi dalan sedekah gen sumilak sumingkir godha rencana, sumilak sumingkir sambi kala. Ning nek wong Jawa ndongane wontenipun teblat papat lima pancer. Kiblat niku arah bahasa Arab, etan kulon lor kidul, pancere lima ki njaha mriki. Nek wong Jawa wontenipun teblat papat lima pancer ingkang dipun trepi griya, ingkang dipun papani griya warga masyarakat njaha sageta bakuh kukuh jenjem ayem, tansah sumilak sumingkir godha rencana, sumilak sumingkir sambi kala dungane. Dadi nek bahasa Arab, Allahumma tafa anal ghala wal faksa wal munkar wal baghi wal musibah. Jenenge tolak balak. Nek ndonga kanthi ucapan doa, nek kanthi sedekah sedakowan, supaya gen aja keneng ponco boyo. Nek nandur ya iso metu, iso payu, ora eneng angin gedhe ora ngrusake masyarakate, eneng lindu ora ngrusake ning nggon masyarakat, udane gedhe ya ora gawe musibah. Niku pramila diarani bersih dusun. Dusune niki disedekahi, diresiki, nek eneng ala rubido muga-muga ora ketatrapan, khususipun wonten masyarakat njo. Oh, saged ditampa apa sedakoan ngeten nggih. Lah, nomor loro, awake dhewe pangaja bersih dusun iku jenjem ayem tentrem. Lah, nek wis ora kening musibah, apa jenjem ayem? Urung. Apa tentrem? Urung. Sing diresiki nomor loro bersih dusun niku wau napa? Sing diresiki karakter kepribadian sing elek eneng masyarakat. Maksudnya napa? Iri, meri, dengki, dahwen, open, criwis, crigis. Niku penyakit ati. Pramila wong Jawa duwe tembung. Nggih, niki kalih infakipun mungkin dipun iderke. Ngono kuwi aku apa yo ngleboni? Anu pas Mas panitia mriki riyen. Nah, oh, neng sitok menawa 2000 ya ora apa-apa ya, Le, ya. Heeh, setunggal ya. Oh, nah, mohon niki. Mohon nggih. Kula pun matur wong sarwangsul, nek Pak RK menten majelis eneng kotak infak, insyaallah mbah 2000 mbah 3000 tetep pun disiapne ning ngendi nggon. Engko nek papakne ning pengajian ning ngendi kok ngerti aku urung nyemplungi infak, jenengan nyeblung, "Pak Irham, jenengan wau dereng nyemplungi infak," ngono, engko tak jikokno. Sebab niku damel sareng-sareng. Pun nomor loro kanthi dalan sedekah niku wau tolak balak. Nomor siji tolak balak, nomor loro bersih dusun niku wau sing diresiki napa? Penyakit ati, supaya iso becik sekabehane. Nek wong Jawa duwe tembung mati sakjroning urip. Mati sakjroning urip. Lah, mati sakjroning urip niki kula maknani ngeten: sakjroning uripe awake dhewe eneng sing melok urip ya kudu dipateni. Kula kei gambaran. Nate nandur lombok? Halo, nate nandur lombok? Nah, lombok iku nek ditandur, uripe lombok mesti eneng sing katut urip, yaiku suket. Nek suket iki ora dipateni, niku ngalahke lombok. Pramila sakjroning uriping lombok kudu eneng sing dipateni, yaiku suket sing eneng kiwa tengene lombok. Saiki awake dhewe, sakjroning uripe awake dhewe, nek kepengin ayem tentrem kudu eneng sing dipateni. Sifat iri, meri, dengki, dahwen, open, senengane ngurusi urusane tangga, nyampuri urusane tangga, pengin ngerti urusane tangga. Model ngono kuwi ya neng iku nek mbok tutuk-tutukno ora ndadekke ayem tentreme uripe awake. On sinau aja gampang-gampang ngurusi urusane wong liya. Pak Lurah pun gadah urusan, ya wis, awake dhewe warga ora usah melu-melu. Pak Camat pun duwe urusan kiyambak, awake dhewe warga ora usah melu-melu. Kok ngoten? Nggih, ben diurusi Pak Camat dhewe, ben diurusi Pak Lurah dhewe. Awake dhewe warga ayo ngurusi awake dhewe. Nyun sewu, ngurusan urusane Pak Lurah, Pak Camat ora tembus. Pramila kula nate matur. Matur pripun? Ngeten. Wong sugih ngelawan pemerintah kere. Nyun sewu. Wong sugih iku nek nglawan pemerintah ora dadi. Sugih kaya ngopo? Jenenge pemerintahan kok dilawan, ora iso. Kaya-kaya tetemuan ngeten. Wong sugih nglawan pemerintah niku bakal entek bondo dunyamu, ora bakal menang. Lir kadung kaya musuhi, getingi utawa ngelawan wong wong ayu. Wong ayu iki dilawan kaya ngapa ya tetep menang. Pramila nek kowe nglawan wong ayu, angur mundur wae. Mundur alon-alon. Niku tetembungan pemerintah atau warga niku wau kula matur, ora usah gampang-gampang ngurusi urusane wong liya, iri, meri, dengki, dahwen, open. Rungokne, Bu, biasane lambe-lambene wong wedok-wedok kuwi sing ora pati oklek ngono. Lah, wong mangkat pengajian rene ya nek kene ngrasani kok nek ora kowe ngono apa eneng. Lah, wong wis padha-padha mangkat lho, sandinge peh napa niku jilbabe rada anyar karo gamise anyar wis sanding yo nyinggol. Dik, apa? Deloken Mak Edita. Lah, ngopo? Byo byo. Gamise anyar dinggo rene, gelange ngrempyang ya digawa. Iya, ya ben roh kancane lho. Sitoke teko neh, apa, Dik? Kuwi lho, pengajian we gelang kalung digawa kabeh. Alah, aku ora gumun. Lah, ngopo? Dek ingi nyileh duit aku 500 urung dibalekke kok mamane. Niku kadang awake dhewe niku napa senenge ngrasani, ngelek-ngelek, ngurusi urusane wong liya. Dong ora? Iki sing gak ndadekke ayem. Pramila bersih dusun nomor 1 sing dibersihi kanthi sedekah tolak balak, sing nomor 2 sing dibersihi atine awake. Pramila zaman saiki niku kene ngapa atine awake dhewe gak iso resik? Sebab agamane kurang kok. Ora netepi agama, gur gugu sak karepe dhewe. Mang tingali zaman saiki, wong wedok ki hampir 80% wani karo wong lanang. Tenan kuwi. Wong wedok ki oke-oke wani karo wong lanang, ora anut karo wong lanang, ora gugu karo wong lanang. Nek diomongi malah lara ati, nek dielingno malah salah tampa, nek diumbarno malah ndodro. Lah, ndodrone piye? Jileh utangan tanggane ora ngomong, jileh minggon ya ora ngomong, jileh ning RT-nan ora ngomong wong lanang, ngerti-ngerti sak tumpuk. Nek dielingke wong lanang nesu. Ontro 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 ontro, mboten ki ning kene. Nyatane ning omah karo wong lanang ya ngiles wae no kok. Rungokno we. Pak, rungokno. Mulane dadi wong lanang sing sembodo, Pak. Kudu iso nyambut gawe, kudu iso golek duit tenan. Kapan jenengan dadi wong lanang kalah karo perekonomiane wong wedok? Alah alah, memet memet. Tenan iku. Wis tak gekke contoh. Sing lanang macul. Sing wedok ndelalah bisnis toko utawa apa, wis bisnis entuk duit terus. Dodolan payu, keneng tuku gelang, keneng tuku kudung, wis ora njaluk wong lanang. Tuku sandal, wis ora njaluk wong lanang. Tuku gamis, ora njaluk wong lanang. Paketan teko, bayar dhewe, ora njaluk wong lanang. Sebab wis iso dhewe. Tuku HP rasah njaluk wong lanang, wis iso usaha dhewe. Oke, wong wedok ki nek wis iso golek duit dhewe ngiles-ngiles wong lanang. Ya, ngomong ora ngono ae. Tak kei contoh, kowe tuku gamis anyar, duitmu dhewe. Garwane jenengan muni, "Byuh byuh, Bu, tuku gamis neh." Jenengan muni piye? Lho. Dedetku dhewe. Iki ning pengajian munine ya dedetku dhewe. Ning nek eneng omah sing ngelingke bojo, "Byuh byuh, tuku gamis neh, Bu." Ora mungkin arep muni dedetku dhewe, ora mungkin. Nek dielingne utawa di "Byuh byuh, Bu, tuku gamis anyar neh." Lah, brang kene to, Pak, mbok duit-duitku dhewe lho, ora njaluk kowe. Lah, nek ngenteni mbok kei iso kapan? Kapan aku mbok kei duit? Eling-eling, Pak. Arep Pak tentara. Pak lurah, Pak camat. Lah lah, nenek wis sing wedok ki masuk wer. Arep muni apa kowe? Paling ya gur meneng cep, kluntrung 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 kluntrung, ngombe meneh. Eling-eling, Bu, sing diresiki ten mriki, sebab jenengan-jenengan kadang iki keagamaan mbok lirwakne kok. Tugase wong wedok iku sing apik becik karo wong. Anut karo wong. Nek wong lanang menging ya aja nglakoni. Nek wong lanang ngakon agek gelem nglakoni, ora kok ngeyel. Lah ngeyel karo wong lanang. Ora teko. Ya kowe kok malah ngeti aku ora. Nyun sewu. Nyun sewu, Bu. Kula tak sanjang. Wong wedok iki nek urung ketanggor, iku kadang urung kebedah atine. Wong wedok iki nek jek awor bojone niku kadang kudu nesu wae, ngamuk wae, apa-apa ora peneran wae. Kadang wong wedok iki apa-apa nampa salah. Isuk-isuk wong lanang wis sarapan temblang-tembleng. Lho ya ta, wong lanang ya apa-apa garek ngemplok. Wong wedok lho esuk wis imbah-umbah wis isah kaene, wong lanang tangi turu garek sarapan. Salah neh. Asa wis ngliwet mateng ora ndang sarap-sarapan, tenguk ning omah ning ngarepan kae ambek udut. Iku ambek udut, asa mateng ora ndang sarapan. Nek rong eneng nikokne. Lah model-model kaya ngono kuwi tek wong lanang kon nandang mati nyati parane ngono. Pramila kadang wong wedok niku getune keri, nek ditunggu wong lanang gak gelem becik apik, nek wong lanange wis cerek utawa mati agek krasa. Kene nek rondo ora? Engko nek mulih bareng rondo teko, Mbak, asline wong iku seneng, wong iku uripku penak rondo apa penak ndi bojone, Mbak? Teko yang rondo ngono. Engko lak rondo jawab, tenan Mbak, wonge asline ora kaya nek ditunggu wong lanang kok, Mbak. Tenan, anak arep gerakan kerja bakti ya leneng sing mangkat, arep ngopo-ngopo nek wong lanang ya beda kok, Mbak. Aku dhisik gagas aku jek enom ditinggal bojoku, ya menawa-menawa aku jek ning sing gelem neh. Nyatane Mbak, seprene aku angger kenal mesti bojone wong, angger kenal bojone wong, angger kenal bojone wong, arep tak tenanani bojone wong, nek ora tak tenanani ya piye? Agek krasa. Kowe arep ngandelke ayumu ngono. Rungokno kowe. Kowe rondo ayu, perawan ayu, nek rene wong nembung wong lanang arep rabi karo sapa kowe? Nek wong lanang iki cerai sesuk rabi iso. Nek wong wedok wis ditinggal bojo arep ndang rabi neh ngono karo sapa? Iya karo wong, nek bojone wong malah padu. Terus rumangsamu nek wis ayu bakal sing nembung nurung karuan. Lah ayu kaya ngopo nek ora sing nembung, ora sing ngejak omah-omah, terus piye? Arep mbok tawak-tawakke ngono. Jenengan mboten Mas ngawur ae. Lah pramila wonten mriki akhlak pokok pertama mulai dari perempuan niku kudu dijaga gen duweni sifat becik apik, khususnya nyang keluarga dhisik. Bojo ki asih gak njaluk piye-piye, Bu. Kok ngendi agek mantuk to, Pak? Iya kok, Bu. Lah dik sore men. Lah iya lho dijak Pak Lurah rono ndek mang malah entuk sangu ki, Bu Glo ngono kuwi. Beneran no, Pak. Seneng ora kok wong wedok saiki kok. Wong lanang mulih nyambut gawe nek duyu-duyu ndang teko duwe glek dolanan HP. Wong lanang yang arep gawe kopi ngono wae, kopine wis nyemplung gelas, gulane wis nyemplung gelas, ngangkat termos banyu ora ning isine, sing wedok ndieglek dolanan HP. Ngono kuwi asa wong lanang muni, "Halah Dik, Dik utawa Bu, Bu, Dik ya ora gelem godhog-godhog banyu ngono, tremose were ning isine ngono kok." Ngono kuwi duyu-duyu dadi pikirane, oh iya, aja nganti kelakon neh ngono. Gak, malah gur munine enting kok. Dik, Dik, Dik ya gak gelem godhog banyu ngono kok. Lah ta, entek ta. Dong ora? Arep bersih dusun gawe tumpeng sak gunung, nek tekumu kaya ngono kuwi mbok tutuk-tutukno, ora bakal ayem tentrem. Rungokno. Sing mbok tata gur bengesmu tok. Pengajian blenger. Nyatane nyang wong lanang ulatmu ora patek padhang. Sewu iso ditampa apa? Bengese blenger. Nyun sewu. Wong lanang iki ora neko-neko ya. Wong lanang niku ora bakal neka-nek. Niki wau to bersihi ati. Wong lanang ora bakal neko-neko nek sing wedok gemati. Kadang jenengan krasa ora wong wedok, sebab kula niku ten masyarakat niku saling kumpul. Kumpul. Lah wong kula niku mara tamu. Niku mawon eneng kok bojo karo lanang karo wedok iki padu ngono ya eneng kok. Gur gara-gara arep ngundang kula, kula dolan ten mriku ngobrol sing lanang karo sing wedok. Heeh, lah engko Pak RK gen ngisi pas ngene, engko nek kan ibuke karepe awan, sing bapake karepe bengi rembukan. Ngono kuwi sing wedok, ya awan, awan iki nganteni eneng, tunggal-tunggal kono ya eneng. Lah ya ngono kuwi iki ning wong kono-kono nek njoho kene yo yo. Wah sing ngene ngono ki insyaallah malah luwih nemen. Ngono. Bersih ati sing diresiki ati-atine awake dhewe siji keluarga urung nyang tangga iki. Nomor loro sing diresiki atine awake dhewe anak karo wong tuwa. Zaman saiki akeh anak ora ngerti karo wong tuwa, kon ngrumat ora iso, malah wani karo wong tuwa. Kadang anak niku lho wis omah-omah awor karo maratuwane wae, gayane malah ngliwet dhewe. Maratuwane disinggetke triplek kon ngliwet dhewe. Modele ya eneng. Tutuk-tutukno nduk kowe. Anak eneng kono tuku bakso temblang-tembleng sing tuwek ya ora dikeki. Wonge ya eneng. Njoho kok ya. Kaya ngene iki termasuk nanti bersih dusun iku sing diresiki kepribadian-kepribadian sing elek. Anakku sing karo wong tuwa. Kene napa anake awake dhewe niku kadang kok gak apik karo wong tuwa, gak bekti karo wong tuwa? Sebab awake dhewe anake leh didik klendran, ora dikeki ngilmu agama. Ngilmu agama niku bimbing jiwa, anake gen iso duwe sifat becik apik karo wong tuwa. Nek gur arep ngunggulke SD, SMP, teko SMK, jiwane anak, kepribadiane anak urung sempurna. Sing iso bimbing niku wonten pondok pesantren sing bimbing anak-anak awake dhewe gen duweni jiwa sing becik. Niku wonten pondok. Lah ora kon jenengan niku kadang PAUD ngono wae leh ngeterke mangkat esuk ditunggu benge sing nganti kepanasan drewer ngono wae jadi ditunggu wae. Nek kon TPA utawa anake kon ngaji ngono wae, ora usah mangkat sik ya, Nduk, pisane kok ora apa-apa. Selambene kaya ngono kuwi sing mari gak pas ya ning ngono kuwi. Pramila anak engko nek wis gedhe dadine wani karo wong tuwa. Ini penting khususipun masyarakat Joho untuk ke depan yang lebih baik dan yang terbaik, anak-anak awake dhewe niku di TPA-ke, di pondokke, carane mondokke SD teng SMP niku pun dipondokne. Pondok tanglet para yai-yai sing pondok ki sing endi sing bener, sebab akeh status pondok ning kadang atas nama pondok, kadang malah ajarane nyun sewu yang wong tua malah ora iso dadi apik, ora entuk disekar, ora entuk didongake, ora entuk dingenekke, niku mengke malah ndadekke salah tampa utawa salah dalan. Niku bersih dusun dan mriki kula bahas tentang kepribadianipun jenengan kalih wong lanang karo keluarga. Wong lanang barang aja peh dadi wong lanang kowe iki ya nek kepengin dihormati wong wedok ki ya lakon laku becik ngono. Lah kowe mdlenyeng blayang wae jaluki wong wedok duit ora duwe, malah wong wedok mbok kon golek utangan dhewe ngono kuwi lak ya wong lanang ora patek memper to, malahan arep dikelekke ning banjir. Pramila kadang. Ya aku ya ora nyalahke wong wedok, ya ora nyalahke wong lanang, saling berkesinambungan. Lah semanten ugi saniki omah-omah karo wong tua kudu becik sekabeh ane sing dibersihke nomor 3 karo tonggo eling-eling. Nek secara dawuh man amana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu, mulyakno tonggomu. Bu, tonggo niku penting. Ora kok karo wong kono-kono wis dadi bestine. Iya. Jajan wis sing di WA wong kono. Dolan wis karo wong kono. Lha pelem woh wis sing dikeki ya wong kono. Duwe apa wae sing keke ya wong kono. Iya, wong kono-kono bestine kok ya. Karo tanggane dhewe malah ra melek. Nyun sewu kula matur ngeten. Sebab nopo kadang awake dhewe niku salah kaprah. Endi sing diapiki, endi sing dibeciki kadang salah dalan. Cobi mangangen-angen, awake dhewe nek ndek gawe niku sing repot sapa? Awake dhewe kesripan sing repot sapa? Awake dhewe niku nek lara tetembungan sing nyendaki sik dhewe sapa? Nek eneng ngopo apa repot sing repot ya sapa? Ning keneng apa? Kok ulatmu kadang karo tangga ora patek becik. Bu, rungokno. Oh, nganggo lambene rada tipis, rada glowing kacamatanan ngono. Wis ngene ra karo-karuan open-openane. Karo tangga jedar-jedir, karo bojo galak ra karuan. Wonge ya teko, aku ora nyang kowe. Apa sing kacamatanan kowe wong mburi kono kae, kalau mburi kono kae. Iku nyun sewu. Pramila karo tangga sing becik nggih. Lah, cobi sekedhik kula singgung mengke secara syariat asline awake dhewe ngibadah manembah ki kanggo apa? Engko lak ya kanggo kebecikane awake dhewe. Ananging wonten mriki tesih sesarengan kalian Wisanggeni, ayo Kang aja turu. Lah piye atake selawatan terus kaya malah materine ra rampung. Setunggalipun selawat tinggalaning para wali, tembung sing digawe tembang. Nek wali niku duwe tembung iso dadi tembang. Nek jaman saiki tembung sing digawe tembang ning malah mumetke sing nembang. Lha dek ora kowe tau krungu lagu sing dimaknani ungel. Mbok menawa engko nek sampean iso. Yen liwat aku kelingan. Ha. Oh, Mbak Lurah saged. Alah alah menungso sing to. Coba lagu niku mangangen-angen. Nek sing nyiptake awak-awake dhewe zaman sakniki niku cipta lagu-lagu niku kaya-kaya gak aneng faedah, gur sing penting seneng ngoten tok. Yen liwat aku kelingan, masuk akal. Gubuk kae biyen tak nggo leren. Tolen tolen deng deng ngono kae. Ijek masuk akal. Terus anyak iki neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan. Oh ayo sing dadi pitakon, lah nek rondo apa ireng? Lah coklat. Terus meneh lagu-lagu sing kadang malah ndadekke bingung niki saderenge tembung sing digawe tembang. Lagu sakniki lho, tembunge lak ngene malan, bahasa-bahasa cinta lho judekne wong malan. Oh, gak masuk akal. Sayang ngono kae. Sawangen rembulan kae sumunar nyawang aku ro kowe, ijek masuk akal. Sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku jejero kowe. Terus anyak iki gunung bledos tak jak ngopi, lah prayo mati ngono. Banjir bandang tak sebrang, lah prayo keli ngono. Lah kan ora sida jatuh cinta to malan, lah prayo malah mati. Niku judek ning wong aku malan. Niki ora kok nyinggung yang lagu. Jadi tembung-tembung lagu bahasa cintai dionceki gak iso. Ini nek para wali setunggalipun syair. Seluku seluku bathok bathok ela elung sirama menyang Solo leh oleh payung montong. Nek Madiun mak jendit apa mak jentat? Jentit. Oh, gak jentat. Jentot gede lho. Mak jendit. Yo, siap nggih vokalipun. Monggo. Mak jendit lono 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 bah wong mati ora obah sareng yen obah yen urip golek dhuwit ambek mentelengi aku ora. Seluku seluku bathok dadi serengan kalian Wisang Geni, monggo. Sluku sluku bathok bathok elang Sakwise sedekahan ngresiki atine awake dhewe, asline niku tetep balik teng syariat agama. Siji, awake dhewe urung salat. Urung salat niku urung nglakoni salat, awake dhewe ken wudu dhisik. Wudu niku sanga tembung wadun, anggota badan. Pramila wudu niku diarani sesuci. Lah, awake dhewe, awak iki kudu disuceni. Sadurunge manembah, ayo nyuceni awake dhewe. Kowe nek ora tanpa mbok suceni utawa tembung wudu, salatmu ora sah. Lah, wonten mriki mboten hanya sekedar wudu, mengke damel prilakune awake dhewe. Nomor siji, wudu niku kemu. Nomor siji, wudu niku kemu. Kemu niku nek namung kemu puku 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 puku, balita we iso. Lah, memang syariate ngono, Pak. Iya, bener. Ning wonten mriku secara tembung, secara perilaku niku tembung utawa sanepan. Sing dikemoni niku ora masalah regete lesan, ning sing dikemoni, sing diresiki karakter kepribadiane lesan. Minal cangkemi wal cereweti wal demimili wal gamblei wal kewer-keweri. Nyun sewu. Kenapa kula matur ngoten? Dadi iki dikemoni iki, sing dikemoni ora masalah gua regeten jero. Niki lho, iki aja nganti kewer-kewer. Kewer-kewer iki apa to? Ya iku mau sing kaya mau ngelek-ngelek, nacat, ngino. Pun arep salat jenengan ping 73. Ibaratipun ngajine sregep, pengajiane sregep. Nek kene niki gur kewer-kewer guneman sak geleme wae tanpa nggawa waton, gur waton guneman. Bakal ino kok ngoten nggih, jane kae ngajine ya rono-rono sregep lho, mae ita kae. Apa iya, rono-rono sregep, minggu sasen ya gelem sregep ngaji, ning piyo-piyo gunemane nglarane ati. Lah, wong tuane wis digetak apa ya iya. Berarti niki mengke wis dadekke eleke awake. Lah, pramila agama niku sampai ten mriku. Salat tidak hanya sekedar salat. Pramila awake dhewe wonten jaba bersih dusun niki pinaringan kasampurnan nek dibarengi kelawan lakon laku becik bertendensi kanthi agama. Iki lesan. Nomor loro, bar kemu niku wau raup. Raup siapa? Tangan sik. Tangan, tangane pamane, tangan dibasuh. Mboten hanya sekedar basuh. Nek kur basuh tok TPA ya iso. Lah, nek syariate ngono, Pak. Heeh. Ning awake dhewe wis adus, wis resik, wis sabunan, arep salat dadak wudu basuh tangan. Apa kurang resik? Pramila sing dibasuh wonten mriki karakter kepribadian tangan. Lah, apa penyakite? Minal nyolongi, wal celandakani, wal mukmukani, wal serakatani, wal jiwiti. Lah, niki biasanya sing muk-mukan ngono kuwi wong lanang apa wong wedok? Rungokno wong lanang. Awake dhewe niku salat niku napa? Tangan iki kudu diresiki, aja muk-mukan. Rungokne, Pak. Barang niku nek dudu donyane dhewe rasah dimuk-muk. Wong wedok barang ya ngono. Dudu donyane rasah mbok jikuk. Ora kok saiki kok. Lah, wong jare salat, jare sregep ngaji pengajian, tangan wis gratilan ra karo-karo. Wong wis genah mangkat mulih pengajian utawa nggon jagongan kamalah ngapa de? Lah ya ora para blek to. Ngapa de? Lah, niku jenenge ra patek. Niki jenenge tangan. Lah, niki mengke nyun sewu, ngendikane ngati-ngati, prilakune tangan apik disuceni, insyaallah mengke ya tambah apike. Nomor telu, raup. Raup niku awit pucuking cukuling rambut bathuk teko poke janggut, pentilan kuping tengen teko pentilan kuping kiwa. Niki dibasuh. Nek kon basuh tok, bocah wingi sore tetep gan capaut. Iso. Ning awake dhewe wonten mriki mboten sekedar basuh. Sing diresiki niki karakter kepribadian rai. Lah, sakniki niku kabeh ndadekke fitnah. Lah, wong arep pengajian eneng dusune dhewe. Biyo, biyo. Awit maghrib wis plek nggo gamis, gak patek matuk, gamis copot neh, ganti. Ngilangi lho, ngilangi lho. Wis, asa wis ngilangi lho jikuk kudung dipapakne gak patek patut, jikuk neh, ganti. Asa wis plek ngono nggawa pondasi uner sik kae dinggo skincare. Yo, yo. Nggih, nggawa maskara. Yo, yo. Bengesan. Asa wis kudungan plek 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 wis ketapik kok kene diobjet kirene jan. Ijek dibrosi kok ning kene. Ijek menga mengo, menga mengo. Asa bar ngono HP-ne jikuk. Bar foto pengajian, guys. Jujur wong lanang, jenengan yang ngerti wong wedok ayu jek seneng apa ora? Asik, lho ngono. Pramila kadang iki ndadekke fitnah. Eleke wong wedok saiki nek karo bojone ora gelem sing becik apik dandane, nek arep metu disawang wong wae. Iya, iya, blengere ra karuan. Wong ya teko. Lah wong ngrumat kok, Pak. Iya, ngrumat apik, jaga kenikmatan apik, ngrumat paringi Gusti Allah apik. Foto-fotomu, selfiemu kuwi mau lho sing ora apik. Kadang didelok wong liya. Lah nek sing ndelok Pak Lurah, Pak Camat, kula, terusan MWC, ranting, nek sing ndelok ya apa iki ya gur ngono. Lah nek sing ndelok iki sing nyender. Biyo, biyo iki sapa neh? Lah Mae Dewi ngono. Mosok iki Mae Dewi iya, lah dipangkling aku. Iya, saiki malih ayu wek lho. Lah nek wis malih ayu wek, ngisore nggon status ya dipijet cetik. Cie cie. Niki sing dadekke fitnah. Cobi mengke mangangen-angen. Ngibadah niku lho nganti tekan sakmono. Raine di suceni, disuceni iki yo gen aja ndadekke fitnah. Lah nek kowe malah jarak kok. Lah cah iki saiki nggumunke kok cah wedok-wedok kuwi kok malah kendel cah wedok Mas karo cah lanang saiki. Lah cah lanang liwat malah cah wedok. Hei, ayo ngono tok. Ora judekne wong ya kok. Cah wedok-wedok kuwi kadang. Ini ki akhlake ilang, kelemahane awake dhewe niku wau nggih keagamaane kurang. Pramila mang serentak njoho khususipun bader lumeberipun mengke ndolopo anak SD cul karo SMP karo mondok. Bismillah. Insyaallah mangko lak ya sae sedayanipun. Nek gur jenengan culke nganti salah lingkungan, nyun sewu. Sing rugi ya awake dhewe. Nomor 3, bathuk. Iki lho bathuk, ya gur ngene tok ngono kae, kok enteng emen kowe. Iko asli dielap wonten mriki, aja duwe pikiran elek karo liyane. Kono dodol soto, kene dodol soto, pas kene ra payu jare dijitet rezekine. Kono dagang, kene dagang, pas kono ra payu sawangane nggon aku diewo-ewoki kok, Dik. Sing ngewo-ngewo iki sapa? Nek dalan rejeki iki saka Gusti Allah. Lah iki kadang pikiran elek, kono sugih. Darani lakune gak bener. Alah paling ya oleh ngapusi lho. Pikirane elek. Pramila wonten mriki. Cobi sangka agama mawon awake dhewe niku disinaoni wonten mriku kanggo kepribadiane awake dhewe. Tangan kene kuping. Nah rada cepetke. Kuping niki dibasuh. Ngopo to dadak dibasuh? Iki nek krungu perkara elek, iki aja gur gaco jeplak. Ngapunten, kula rada kasar. Contoh arep nyang pasar apa nyang endi kono. Ndelalah Mak Erika iki padu karo bojone. Contoh kok barang gene ngono ya. Mak Erika padu karo bojone. Mbok ditami liwat eneng ngurap ngarep omahe. Mbok Ditami krungu Mak Erika padu karo bojone, rame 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 padu der. Lah iku wau Mbok De sapa? Mbok Ditami mlaku. Eh, kae sapa rame kae? Padu kae. Ora, Mak Erika ki nek padu karo bojone. Kudune nek awake dhewe wis enak kepenak wong ibadah manembah Gusti, jenengan kok paring pengrungon kula mireng perkawis ingkang boten sae. Mugi panjenengan lindungi keluarga kula supados tansah jenjem ayem. Menawi kawula panjenengan Ibu Rika nika nembe klentu, jenengan paring enggal kesaenan sedayanipun. Bacutke mlaku cep mingkem rampung. Ning awake dhewe iso kaya ngono? Heleh, ora iso. Sidane Mbok Ditami bablas terus. Eneng kono ketemu Mbok Diratmi ya, Mbok Ditami ketemu Mbok Diratmi. Sidane Mbok Diratmi ya teko, arep nyanyi to, De? Arep nyang warung aku ya. Nyang warung nek padha ayo to. Maune rek neng apa-apa, ora rembug apa-apa, osanyak mlaku bareng Mbok Ditami karo Mbok Diratmi ngomong-ngomongan. Setan kene mburimu nih, endang rasanono, endang rasanono. Asa ngono Mbok Ditami buka, "Mbok De, apa? Aku mangke liwat ngarepe Mak Erika byo byo waduh ora karu-karuan karo bojone." "Lah ngopo to?" "Mbah, aku dhewe ra roh." "Lah kowe apa gak roh?" "Ora. Mak Erika ndek ngidulan karo Pak RT." "Apa iya?" Lho, niku kadang malah ndadekke eleke siji lan si gara-gara kuping. Mbok Ditami ini mau. Nyen sewu, iki contoh, ora kok Mbok Ditami enek terus elek ngono, ora. Namung damel con. Model ngono ku ya eneng. Nyun sewu, kadang enek anak hamil di luar nikah ngoten mawon. Ya wis, awake dhewe krungu ngerti ya wis, muga kono wis rampung. Anak-anakku dilindungi karo Gusti Allah. Carane nyikapi niku lho, gen bersih dusun niku bener-bener ayem tentrem. Lah pripun kok ngoten? Nek kono elek muga-muga ndang dadi becik, sing anak keturunanku muga-muga aja nganti kaya ngono. Sebab awake dhewe ora ngerti sesuk kepiye, sisuke kepiye, anake dhewe dadi apa, sok mbene piye, awake dhewe ya ora ngerti. Nek eneng elek aja mbok elek, elek awake dhewe ndang njaluk pangreksa karo Gusti Allah. Mbok elek-elek apa ngerti awake dhewe, anake dhewe? Apa awake dhewe iso jamin anake dhewe semene sampai becik? Gak. Apa iso jamin putune awake dhewe sampai becik? Gak. Kadang sing mbok elek-elek kadang malah mburine dadi becik, awake dhewe sing rumangsa becik apik jebule malah dadi elek. Pramila niki damel sangu panguripan sing guyub rukun, jenjem ayem, tunggal karo tunggal ki aja kakek cangkem. Nyun sewu. Kadang lah wong kono gawe omahe ya kowe iki ora pati oklek ngono kok. Ngono gawe omahe ya ngurusi kok. Jare mae. Alah alah, mae sapa ngono ngene. Mae Diva gawe omah to, De? "Iya." "Lah omah kan ditingkat, Dik." "Apa iya?" "Heeh." "Lah Dik, duit akeh men kok ngendi? Lah sapine apa didol?" "Ora ki. Dik ingin tok warisan kok sing tuwek." Wi, lho anyak melu. Wi, lah ya to entuk warisan kok sing tuwek ya ngono. Lah ya lumrah nek arep gawe omah entuk warisan ya kabeh iso. Ya Dik ya, coba nek kaya Mak Diva arep ceker dhewe gawe omah ya karuan nek iso. Lho, iki kan ngurus pesen ngono wae. Bisa ditampa sebab bersih dusun siji sedekah tolak balak, nomor loro ngresiki atine wonten kekeluargaan, nomor telu ngresiki atine wonten bebrayan. Pramila awake dhewe iki kudu duwe lakon laku apik ije diparingi sehat. Wayah ngibadah ya ngibadah, wayah nyambut gawe ya nyambut gawe yo, wayah ngaji ya mangkato, wayah mergawe ya mangkato, wayah leren ya lereno. Aja nganti lali awake dhewe manembah ngibadah dhateng Gusti Allah. Anak-anake dhewe dibimbing wonten ing kesaenan mang pondokne pesantren. Jenengan mang tangklet mengki Mbah Yai sing mriki, "Anak kula pengin mondok ten pundi, Mbah, ten pundi, Mbah?" Gen diarahke gen bener-bener dados piantun putra putri ingkang mulya mukti. Saged ditampi, ra krasa wis 11.30. Mugi-mugi napa estu kanthi bersih dusun siji tolak balak niki adat sing dadekke tolak balake awake dhewe bersihi sangka balak. Nomor loro sing diresiki awake dhewe penyakit atine awake dhewe iku ora lepas sangka syariat gambaran wudu sing diresiki perilaku-perilakune awake dhewe sing dadekke jenjem ayem guyub rukun gotong royong sehingga ndadosake baldatun thayyibatun warabun ghafur. Mugi-mugi sedaya masyarakat Joho lumeberipun masyarakat khususipun kecamatan Dolopo warga masyarakat tansah manggih jenjem ayem sedayanipun. Amin amin ya robbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan sakirin hamdan yuwafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Rabbah bi haqqi nabil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi jahi nabil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati auliyaika min masyaरिqil ardi ila magharibiha bariha wa bariha wa bi barakati auliyaika wa masayah fi hadhil qaryah. Allahumma ya Allah ij'al fi hadhil quryatil joho wa hauliha ya Allah baladatan thayyibatan wa rabbil ghafur wa barik fi rizqi ahliha ya Allah wa barik fi ilmi ahliha ij'al ahla fi hadhil quryah ya Allah ahla qurrata a'yun ahla sakinah mawaddah wa rahmah ij'al dzurriyyata fi hadhil quryah ya Allah minal muttaqin minas sholihin minal mukramin minas salimin salamatan fid dunya wa dunya wal akhirah. Allahumma ya khairul fatikin iftah qulubana min ahlil khair. Allahumma ya khairur razikin urzuqna istiqomatan fi ibadatik urzuqna ya.